Tak ganjel ki, tak ganjel. Ano boleh? Kayu. Ganjel to. Tuh. Ngareni ora wong gendeng yo dan. Nang ndi kowe bongkong gendeng iki. Iya bener kan. Jet. Sae anu yo. Lambene jangka yo. Iya, lambene ku alik, sarunge kowe taek. Sandal siji. Lah iya. Kendang. Telu. Ayo wis. Ayo. Galai lah. Gimana? Galai. Tuh. Mainnya Mas. Iki waktu gede. Iki ayo. Fotor pas disampang arene. Ayo. Gitu. Ayo. Ayo wis. Iya iki. Digundang kan ini. Digundang. Tuh. Cuk lu.